Luwe rek, lek mangan sih ae. Nang mak pat lopra enak iki. Itu warungnya enak goreng mie. Mak, mie situ. Wis dadi mine, Mak. Wis, aja utang lho. Iya, dong, mie Mak tak bayar kok. Ya ya. Loh, enak mie rek, luwe jale weteng kuwi. Sik tak urip sik ae. Saturunge mangan, doa sik wis. Amin. Wis pangan luwe enak iki. Ya apa dek mangan iki? Enak. Wih, bro. Oh, golek iki. Tekan ndi, Kak? Ya teko mamu le golek kon. Terus ati nang Di nang kene. Lah kok ana kene? iki golek es ngelak ya. Pengumuman es kene. Yo adem le. Katanya Kak Adem jenenge es lho iki. Oh, kon. Arek. Mangan ngono. Yo apa mangan? Jangan mangan aku. Apa Mas iki lho? Iki lho es lho, iki. adem. Oh, nek ora enak sang. Oh, sampean Carame, mangan aku. galak. Gede rek. Mas, jaga esnya oleh, Mas. Oh, sampean iki mari ngelokno. Gede, Mas. Oh, Suwun ya, Mas. Dek, ate kok pak? Dok, jaluk titik ae wis. Oh, jak akeh. Iya, titik. Kalau gak tuku. Bon. Oleh suwun ya, Mas. Nih, Warah, guys. Warah. Cek, delok duit. Duh. Kau ono rek. Duh. Ya apa iki? Mas. Mas. oh enggak tuh. Iya, Mas. Ini duit, Mas. Mas tak. Tak deku. Sayangnya gak ngerti. Aduh, sing itu. Mas itu Mas, enggak duwe, Mas. Oh, sik ono. Piro, Mas? Apa? Iki Kak pernah njaluk duwe. Ini Mas, wong besok ketemu meneh piro iki? Es iku cukup ngambil wis. Wah, pas suwun ya. Suwun ya. Bro, kondisi ya. Sik, yang bayar dhisik. Mak. Tuh. Bayar mie, Mak. Ada utang. Loh. Oh, wis akeh duwe saiki Mas, sukses aku. Wis sesuk sampean pek wis, Mak. Enggak susu iki. Loh, tak kira regane koyo biyen. Ya wis aku tak muni sik ya, Mak. Ya boleh. Ya wis monggo, Mak. Monggo. Mata eling-eling aku duwe. Oh, wis bae kari di oma ling. Aduh. Apa ae rek? Loh, lah iki dhuwitku. Tuwane le wong marek. Nek gak kenal. Wis bae wis ge sang sekolah wis. Besok sekolah ngene. Sun ya wis delok Rakjo. Videone Rak Jawa sing kopiro iki, San? Kapan bisa nih kali? Papat. Oh iya, aja Aja lali ya. subscribe. Komen. Komen. Video ini. Share. Oke, kanca-kanca kabar ya, aja lali ya. Terima kasih. Suwon gawe 100 Suwon gawe 100 subscriber iki rek cepet iki lho. Instagram. Ayo suara kaki kalau tekan. Kaki kalau. Oh iya, aja lali follow Instagram Rak Jawa ning ngisor. Ngisor. Wis follow rek. Ayo suwun yo. Rek. Udah. Go Virdang.